Ayo kene kata yo yo Saputra Sritaja satu kejar dari Jalan Buddha.
lo. Yeah. Yo yo. Yeah. Ayo Dik, semangat ya. Aku DJ. Kadung mung tatu, kadung mung beset, mangke kuyang sontangan. Panase ati, rika mangkiarai, sing kuyang sontangan.
srengenge akeh hang nyangga panase ati Bayu panase ati dhewek kan so nyangga lara lagi men srengenge akeh hang nyangga panase ati dhewek kan so nyangga nelongso dupiate nekarine longso wis kalan di mati para jare Putra Setanjung Putra Setanjung wong kowe lok